berbahagia, bersukaria, ini kesenian supaya senang keluar semua. Bahagia, bersukaria, ini kesenian berbahagia, berbahagia jauh semua. Bersukaria, ini kesenian putih utomo main atraksi. Berbahagia, bersukaria, ini kesenian putih utomo main di sini. Berkira-kira, berhati-hati, berkira-hati, putih utomo main di sini. Berkira-kira, berhati-hati, berkira-hati, putih utomo main di sini. Berbahagia, bersukaria, berkira-hati, putih utomo main di sini. Berkira-kira, berkira-hati, berkira-hati, putih utomo main di sini. Berkira-kira, berhati-hati, berkira-hati, putih utomo main di sini. Berkira-hati, putih utomo keluar semua. Berkira-kira, hati putih utomo berbahagia, bersukaria, ini kesenian putih utomo main di sini. Berkira-hati, berkira-hati, putih utomo main di sini. Berkira-kira, berkira-hati, berkira-hati, putih utomo main atraksi. Berkira-kira, berkira-hati, berkira-hati, putih utomo main atraksi. Berkira-kira, berkira-hati, berkira-hati, putih utomo main atraksi. Berkira-kira, berkira-hati, berkira-hati, putih utomo main di sini. Berkira-kira, berkira-hati, berkira-hati, putih utomo main atraksi. Berkira-kira, berkira-hati, berkira-hati, putih utomo main atraksi. Berkira-kira, berkira-hati, berkira-hati, putih utomo main di sini. Berbahagia, berkira-hati, berkira-hati, putih utomo main di sini. Berkira-kira, berkira-hati, berkira-hati, putih utomo main di sini. Berkira-kira, berkira-hati, berkira-hati, putih utomo main lagi. Berkira-kira, bersukaria, ini kesenian Budi Utomo di Sukoyoso. Berkira-kira, berkira-hati, berkira-hati, Budi Utomo main lagi. Berkira-kira, berkira-hati, berkira-hati, putih utomo main lagi. Berkira-kira, berkira-hati, berkira-hati, putih utomo grabil lagi. Berkira-kira, berkira-hati, berkira-hati, putih utomo
bersukaria ini kesedihan berbahagia bersukaria ini kesedihan supaya senang keluar semua berkira-kira berhati-hati perkiraan hati putih utama ambil rezeki berkira-kira berhati-hati perkiraan hati putih utama ambil perkiraan hati putih utama ambil lagi berbahagia bersukaria ini kesedihan supaya senang keluar semua berbahagia bersukaria ini kesedihan supaya senang keluar semua berkira-kira berkiraan hati putih utama ambil lagi bersukaria ini kesedihan supaya senang keluar semua berkira-kira perkiraan hati putih utama ambil lagi berbahagia bersukaria ini kesedihan bersukaria ini kesedihan putih utama main di sini berbahagia bersukaria ini kesedihan senang keluar semua berbahagia bersukaria ini kesedihan supaya senang keluar semua berbahagia bersukaria ini kesedihan supaya senang keluar semua berkira hati putih utama ambil lagi berkira hati putih utama ambil sini berbahagia bersukaria ini kesedihan supaya senang keluar semua berbahagia bersukaria ini kesedihan supaya senang keluar semua berbahagia bersukaria ini kesedihan supaya senang keluar semua perkiraan hati putih utama main atraksi perkiraan hati putih utama main atraksi perkiraan hati putih utama main atraksi berbahagia bersukaria ini kesedihan supaya senang keluar semua berbahagia bersukaria ini kesedihan supaya senang keluar semua berbahagia bersukaria ini kesedihan supaya senang keluar semua bersukaria ini kesedihan supaya senang keluar semua berkira-kira hati masuk semua
Kanjeng Nabi Muhammad dilahirke ono ing Mekah oleh bulan Maulud taune taun kaca taune taun kaca Rasulullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah ala yasin habibillah ibune Siti Aminah ramane Sayyid Abdullah garwane Siti Khadijah naniti sholatullah salamullah ala toha sholatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Para muslimin padha buka puji syukur Gusti Allah sesadan juta kalbi tulikur awani balik Kanjeng Rasul Nabi Muhammad kedawuhan pangeran nampa kewajiban indake salat seket wektu kanggo dalane nyuwun panestu seket wektu mung kari lima ngentengake lan para manungsa salat iku penggawe kang mulya ora apa ora rekoso para muslimin padha bunga muji syukur Gusti Allah nasir tentang kaki tulikur Allah amin tarikat Rasul Nabi Muhammad berdawuhan ing pangeran nopo kewajiban dintake salat sepetu kanggo jalan ing dhuwur panetu seket wektu mung kari lima ngentengake lan para manungsa salat iku penggawe kang mulya ora apa ora rekoso para muslimin padha bunga puji syukur Gusti Allah sasi Rajab tanggal 17 awani balik Kanjeng Rasul Nabi Muhammad kedawuhan pangeran nampa kewajiban sedake salat sepetu kanggo dalane nuwun panetu seket wektu mung kari lima ngentengake lan para manungsa salat iku penggawe kang mulya ora apa ora rekoso para muslimin padha bunga muji syukur Gusti Allah sasilakan kaki tulikur Allah ini barikat Rasul Nabi Muhammad kedawuhan pangeran nampa kewajiban ditaake salat seket wektu kanggo dalane nyuwun panestu
Siap gerak. Hadapan yang kiri gerak. Kanan gerak. Tegap gerak. Anake wong tani umai nang pinggir kali, ojo wira-wiri golek senenge ganti. Wong tani, wong tani, wong kang mulya. Anake wong tani kudu pacar ngaji tansah ngaji agole agale kono. Wong tani, wong tani, wong kang mulya. Anake wong Jawa lunga nonton budi utama, aja main mata mudak kakean dosa. Wong Jawa lunga nonton budi utama. Anake wong Jawa nonton budi utama, aja main mata mudak kakean dosa. Wong Jawa nonton budi utama. Anake wong tani umai nang pinggir kali, aja wira-wiri golek senenge gati. Wong tani, wong tani, wong kang mulya. Anake wong tani kudu tansah ngaji tansah ngaji agole agale kono. Wong tani, wong tani, wong kang mulya. Siap gerak. Hadapan kanan kiri gerak. Agama kita agama Islam, mawartani awarni sekawan. Siji Quran loro hadis, telu Islam papat qiyas. Temurune kitab Quran iku marang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad, gunane kanggo agati rukun Islam kang wis lali. Agama kita agama Islam, mawartani awarni sekawan. Siji Quran loro hadis, telu Islam papat qiyas. Temurune kitab Quran iku marang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad, gunane kanggo agati rukun Islam kang wis lali. Agama kita agama Islam, mawartani awarni sekawan. Siji Quran loro hadis, telu Islam papat qiyas. Temurune kitab Quran iku marang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad, gunane kanggo agati rukun Islam kang wis lali. Agama kita agama Islam, mawartani awarni sekawan. Siji Quran loro hadis, telu Islam papat qiyas. Temurune kitab Quran iku marang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad, gunane kanggo agati rukun Islam kang wis lali. Agama kita agama Islam, mawartani awarni sekawan. Siji Quran loro hadis, telu Islam papat qiyas. Temurune kitab Quran iku marang Gusti Kanjeng Nabi Muhammad, gunane kanggo agati rukun Islam kang wis lali. Siap gerak. Luruskan. Gap gerak. Kita para manusa ayo padha ngaji Islam ingkang sampun nampa badal
para manungsa ayo padha ngaji Islam ingkang sampun nampa padhang Gusti kanca ayo kanca aja padha lali mundak cilaka mabur jroning geni ya iku aran netra babadone siap gerak ada apa lagi gerak Sasi Rejab ruwan nulis sasi poso kewajiban kita kudu poso-poso sesasi lawase ora mangan ngombe esuk tekan sore netepi dinane halal bi halal marang wong tuane lan kanca kancane sepadane dhewe halal bi halal marang wong tuane lan kanca kancane sepadane dhewe Sasi Rejab ruwan nulis sasi poso kewajiban kita kudu poso sesasi lawase ora mangan ngombe esuk tekan sore netepi dinane sabunge poso dina ari ayo poso dina dhewe halal bi halal marang wong tuane lan kanca kancane sepadane dhewe sasi Rejab ruwan nulis sasi poso kewajiban kita kudu poso-poso sesasi lawase ora mangan ngombe esuk tekan sore netepi dinane halal bi halal marang wong tuane lan kanca kancane sepadane dhewe halal bi halal marang wong tuane lan kanca kancane sepadane dhewe Sasi Rejab ruwan nulis sasi poso kewajiban kita kudu poso-poso sesasi lawase ora mangan ngombe esuk tekan sore netepi dinane halal bi halal marang wong tuane lan kanca kancane lan kanca kancane halal bi halal marang wong tuane lan kanca kancane lan kanca kancane Rejab ruwan nulis sasi poso kewajiban kita kudu poso-poso sesasi lawase ora mangan ngombe esuk tekan sore netepi dinane halal bi halal marang wong tuane lan kanca kancane sepadane dhewe sasi Rejab ruwan nulis sasi poso kewajiban kita kudu poso-poso sesasi lawase ora mangan ngombe esuk tekan sore netepi dinane halal bi halal marang wong tuane lan kanca kancane sepadane dhewe halal bi halal marang wong tuane lan kanca kancane sepadane dhewe sasi Rejab ruwan nulis sasi poso kewajiban kita kudu poso-poso sesasi lawase ora